L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Curu vicoro papa presiden Sam Toki, papa Alvin Roosevelt anggone matur pamerintah pakal jamin ake rakat pelanjan-pelanjan supaya rotok murah, uko pemerintah bakal meliti opo sing bakal ditindak ake. Masyarakat bakal tak paringi garansi ora suwe maneh, nanging kudu duweni kesabaran pemerintah bakal identifikasi kepriye produk-produk bisa murah, iku anggone juru wicara Bapak Presiden Alvin Roosevelt matur nalikane ono ing radio lan televisi programa Pek Nangawici Rimang Lumantar Radio SRS ono tanggal 8 Maret tahun 2022. Ono dina Jumat tanggal 20 Maret tahun 2022 upacara sertifikat kanggo amtenar dalam Kementerian Sosial Saken en Volkshuisvesting sing melu kursus poso isyarat. Kursus iki suwene 8 minggu lan 12 amtenar sing lulus diparingi sertifikat dening Menteri Urakit Ramsaran. Tujuan kursus iki bebarengan karo UNICEF kanggo komunikasi lan layanan sing budek utawa wong sing ora krungu apik kanggo komunikasi lan ngladeni. Liburan Paskah sekolah-sekolahan ono ing Benelan bakal dikasihake sebab kahanane kebanjiran ono ing daerah ing kono. Putusan iki songko Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultur. Liburan Paskah miwiti ono ing dino Senin tanggal 8 Maret tumengko dino Senin tanggal 18 April tahun 2022. Wis sak mestine minggu sing bakal tumengko panyu songko kebanjiran ora bisa asat sak benere supaya proses pendidikan sing aman bisa diterusake. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.